Kapung ker, wah, oh, pas, wah,
kolos rengkinger tadi ngono ikinger kolos rengkinger yuk oke wah Tri Adi Budoyo Jos Jos Pak yo Jos galak galak yuk ker maju tapi ngono aku ker aku satrio ono jagat lo doyo ker yuk iki lo ker kolos rekinya yuk iku jos op wah iya Lo. Hey, ae, lo a, yo a, ae, lo a, ae, ae, lo a, ae, lo a, ae, lo a, ae, lo a, lo o. Mobil yo. Sing ngendang sapa Pak Tris? Sing ngendang sapa Pak Tris? Galang. Sing nyopret sapa Pak Tris? Siblek. Sing barung sapa Pak Tris? Oh, iki sapa iki dong ora aku iki dong roh. Gar tengger. Ya. Yen leno kata pi
tengoronik ajure. Kong makuru kongso tetekatya putula porpatriting turangga esti rakata yo lalayu sapi wayahe koyok nes kumpilot toyo tak tatek no permesuri Gusti Prabu Singo Parok ker o a a a o o maju ayo wah ot wah nemu gedul ya was ajar mon ajar mon ajar mon wah om ya nemu gedul ya ot wah ot was Ayo Mbak Glodok. Wala dikau.
Ayo lo. Wah. Hei. Yo yo yo. Halo, wong wis ketok. Ye ye. Yo. Wah. Was. La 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 la. Ya ya ya. Ayu bano. Wah, mending-mending. Ayo. Iki sing tateni loro. Ore. Baglono, ayo suaranya. Ayo Baglono. Salah taune rung metu iki kok nek rung Baglono metu. Ayo. Ya. Lo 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 lo. Tole, tole, tole. Lo, yo, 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 banjir ludir wali pusko koker tangan ayo Saratahun Saratahun sing barong sopok baglonot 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 asik yo iki wong lah seru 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 as yo Ayo, woi, Mbak Lolo, di mana kau? Oh, kamu belum keluar sayang. Woi, oh, bos, haro, haro, ayo. Ayo, potiar kau ini, potiar. Ayo. Kodok, kodok, ayo dok. Ayo, bos. Wujud. Tepot iya among alet gondel gandul apa ni ono tak ingat agamane poro putri ngating jangkepe ngadibusono ayo karongane galak iki galak yo amuk-amuk jaya proto jaya rutiro keroko ayo baglono baglono turu muncul Pak Tri ayo keluarlah kau sayang, sayangku Baglono. Baglonot, Baglonot, mana suaramu Baglonot? Ayo, Baglonot, ayo, ini gir. Wayai, wayai. Wayai, wayai, yo, wayai. Wayai. Oh. Mas Bakri, mana suaramu? Oh. Saratahun. Ayo, kita wangi. Ayo, lo, ayo. Ayo, lo. Baglonot, Baglonot.
wah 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 ayo lo eh ayo acar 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 wah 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 ayo awas Ayo baglonot tut. Ayo. Ayo kono. Barengan anyar iki. Ayo, ayo, ayo pecane. Ayo anyar. Pecane yo. Pecano, pecano, pecano. Biak, biak, biak. Tak kene nek, pecano, pecano. Ayo. Heh yo iki ngodiar kene yo. Boko kowe gagagon. Oh, ayo. Ayo. Hey, yo. Ayo, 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 Kartolo ini pecahno gue, pecahno, pecahno, ayo. Wah, ayo, Thank you.
wayuh wayuh. Ayo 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 ayo. Ayo lho kok. Sing ngendang sapa? Sing ngendang sapa? Eko, Eko.